المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركاته آمين يا رب العالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki ku pasal sawiji wal muharramatu lan utawi pira-pira kang den haramaken bil ihrami kalawan sabab ihram iku sab'atun pitu. Al awwalu utawi kang awal iku al-lubsu nganggo anggoan amdan hale maha-maha fayahrumu maka haram ala zakari ngatasé wong lanang apa satru ra'sihi nutupan sirahe yesi wong yesi zakar, maksudna wong dinya wong zakar. Walabzulan nganggo walabzul mahidi lan nganggo kang den walabzul mahidi lan nganggo kang den kaput fi ayyong duwining dalam endi-endi anggahota min aldaihi saking anggahota sangging anggahota yesi zakar. Wayah rumulan haram alal unsa ing atase wong wadon apa satru wajiha nutupan rarahina yesi unsa. Walabsul kufari lan nganggo sarung tangan fi yadiha ing dalam tangane unsa. Wa tajibu lan wajib bihi kalawan ya sabab labsu opo al fidyatu fidyah. Hasani utawi kang kapindho iku adahnu sani utawi kang kaping 2 iku adahnu ngaminyakan lah li syai'in kadawe sawiji-wiji min sya'rir rasi saking rambut sirah au min syu'uril wajhi atawa saking pira-pira rambut rarahi amdan hale maha-maha walau rasa syaratin wahidatin lan sanajan iku rambut sirah kang sawiji bi ayyi duhnin kalawan endi minyak tawa lenga. Wa tajibu lan wajibi kalawan sabab dahnu opo al fidyatu fidyah aidan hale malih. As-salisu tawi kang kaping 3 iku atatayyubu nganggo wewangian amdan hale maha-maha fi ayyi juz'in ing dalam endi juz min zahiril badani saking zahire badan. Au batainihi atawa jerone badan au fi syai'in atawa ing dalam sawiji-wiji minal malbusi saking kang den anggo bi ayyi nauin kalawan endi warna minal anwa'i saking pira-pira warna allati yuqsadu kang den seja minha saking allati ghaliban ing dalam galib-galibe oporo ihatuha ambon-ambone ilati at-tayyibatu kang wangi kal miski kaya misik wa zafaroni lan zafaron wal wardi lan minyak mawar. Wa tajibu lan wajib apa al fidyatu fidyah aidan hale maili. Ar-rabi'u tawi kang kaping 4 iku al jima'u muqaddimatuhu lan muqaddimah jima kalamsi kaya anjebok wa takbililan ngambung. Wal mu'anaqati lan ngarangkul wa yahrumulan haram wa yahrumul jima'u lan haram kalawan sebab jima. Walau bi ghairi inzalin lan sanajan iku kalawan ora nono metu mani wa yafsudu lan ruksak opo al haju munggah haji bihi kalawan jima qabla tahalluli ing dalam sedurunge tahallul al awali kang awal wal umratu lan ruksak umroh qabla faraghi amaliha ing dalam sedurunge tutup pira-pira padamelan umroh. Wa tajibu lan wajib bil jima'i kalawan sabab jima al mufsidi kang ngaruksak opo badanatun onta badanah fa in ajaza mangkalamun apes ieu wong anha saking badanah fa baqaratun mangka wajib sapi fa in ajaza mangkalamun apes ieu si wong anha saking baqarah fa sab'un mangka wajib bitu minal ghanami saking wedhus fa in ajaza mangkalamun apes ieu si wong qawama mangka ngarga-rega ieu si wong al badanata ing onta badanah bisi rimakata kalawan biata bisiari makata kalawan harga tanah Makkah
wa akhrajalan matuakeun ieu si wong ta'aman ing papanganan biki matiha kalawan regane badana fa in ajaza mangkalamun apes ieu si wong soma maka puasa ieu wong angkulimudin saking saban-saban samud yauman ing sadina wala tajibulan ora wajib apa fidyatun fidyah bil muqaddimati kalawan pira-pira muqaddimah jima illal mubasyarata angin pantal kulit bisahwatin kalawan nganggo syahwat min ghairi hailin saking ora nono nganggo aling-aling wa fidyatuha lan utawi fidyah muqaddimat wa fidyatul jima lan fidyah jima ghairil mufsidi kang ora ngaruksak iku syatun wadus sawiji mukhayyaratun kang den iku syatun wadus sawiji mukhayyaratun kang den pilih kama kaya perkara sayati kang besok bakal teka ieu mah al khamisu utawi kang kaping 5 iku akdun nikahi akad nikah fayahrumu mangka haram apa nikahul muhrimi nikahe wong kang ihram walaya naqidulan ora sah ya nikah linasi krewe awake wong muhrim wala li ghairihi lan ora kedewe liyane wong muhrim la bil wakalati ora kalawan dadi wakil wala bil wilayati lan ora kalawan paparentahan walau kanat lan sanajan ono ieu wilayah iku amatan kang sumarambah As-sadisu utawi kang kaping 6 iku izalatu syai'in ngilangakeun sawiji-wiji minasya'ari saking rambut au minal adfari atawa saking pira-pira kuku biayi tarikin kalawan di dadalan min turukil izalati saking dadalan ngilangakeun wa tajibulan wajibi kullin kalawan saban-sawan sawiji minhuma saking sya'ron lan adfar opo fidyatun mustaqilatun fidyah kang andawaki walau manis ya nilan sanajan iku sumartane lali wala tajibulan ora wajib opo al fidyatul kamilatu fidyah kang sampurna illa fi izalati salasi sya'rati nanging ing dalem ngilangaken telu pira-pira rambut au salasati azfarin atawa telu pira-pira kuku fi zamanin ing dalam zaman wa makanin lan panggonan wahidin kang sawiji fa in ta'addada mangkalamun bing bilangan opo az-zamanu zaman awil makanu atawa panggonan wajaba mangka wajib fi kulli sya'ratin ing dalam saban-saban rambut wa fi kulli dhafrin dan ing dalam saban-saban kuku muddu ta'amin opo muddu ta'amin samud papanganan walau kasurat lan sanajan akeh opo asyuru piro-piro kuku wal adhafiru lan piro-piro kuku salah opo asyuru piro-piro rambut wal adhafiru lan piro-piro kuku as-sabiu utawi kang kaping 7 iku at-ta'arrudu ngaganggu li syai'in kadawe sawiji-wiji min suyudil barri saking boboroan kang bangsa daratan al wasyiyati kang gesit al makulati kang den pangan daginge walau kharijalan sanajan iku ing dalem jabane walau kharija ardil harami dan sanajan iku ing dalem jabane tanah haram wala yajibulan ora wajib apa al jazaa'u wa wala swiha ing dalam sujud illa bil itlafi angin kalawan den ruksak walau ma'an nisyani lan sanajan iku sartane lali wa tajibulan wajib apa al mumasalatu mapadani fi dhamaniha ing dalam katempuhane sujud fala tujzi'u mangka ora nyukupi apa al badanatu anta badana hanil ladzi saking kang wajibat kang wajib fi ing dalam ladzi apa syatun nudus wa yahrumu lan haram alal halali ing atase wong kang tahallul apa sayyidu harami makata boboroan ing dalam tanah haram Mekah wal Madinah dalan tanah haram Madinah wa wajin lan wa wajin bitaifi lan jurang ing dalam tanah Taif wa kadalan iku kaya iki soir syajaruha utawi tanggal kayune tanah haram Makkah mutlakon hale mutlak
wa nabatu halan cucukulan tanah haram Makkah alladzi min syatin kang iku tetep saking kalakuane ieu ladzi ayam batu utawi yen tacukul ieu sya'ni ieu ladzi binafsi kalawan zate ladzi wala jazalan ora wawalas iku maujud lisyain kedawe sawiji-wiji min zalika saking mengkono-mengkono madkur illa fi harami Makkah tanging ing dalam tanah haram Makkah khosotan haletang tu wala yadkhulu lan ora manjing opo jazau syu'uri wa walas piro-piro rambut fi jazail adhafiring dalam walas piro-piro kuku wala jazau saydi lan ora walas boboroan fi jazai syajaring dalam walas tangkal kayu wan nabati lan cucukulan walal angsu lan ora sabalike perkara wa yahrumu lan haram apa naklu syai'in ngalihakeun sawiji-wiji min turabil harami saking tanah haram wa ahjarihi lan piro-piro watune haram walau litabarruki lan sanajan iku kedawe ngalap berkah wa inna qalahu lan sanajan ngalihakeun yesu wong ing syai' li haramin kedawe tanah haram kang weweneh li haramin akhara kedawe tanah haram kang weweneh wa yajibu lan wajib apa radduhu ngabalikakeun ya ieu syai' li mahallihi kedawe panggonane syai' wa yukrahu lan den makruhakeun apa naklu zalika ngalihakeun mengkono-mengkono mazkur minal hilli saking tanah halal ilal harami maring tanah haram wala yahillu lan ora halal li ahadin kedawe wong sawiji apa ayatamallaka yen tang milik ieu ahli kota li lukota harami Makkah nih hasilnya nyebut lukota harami Makkah ing tetemuan tanah haram Makkah abadan ing dalam salawase walau kanat lan sanajan ono ieu laqtoh iku hakiratan kang hina bal yahfaduha balik ngaraksa ieu wong ing laqtoh ila wujudi sahibiha maring ono kang andawene laqtoh walu qotatu arafata lan utai tetemuan ing dalam tanah Arafah wa haramal tanah haram wa haramal Madinati lan tanah haram Madinah kalu qototi ghairihima iku kalu qototi ghairihima tetep kaya tetemuan liyane Arafah lan Madinah min baqiyatil biqai saking sakakarine kapundung wa idza kanat lantat kala ono iku lisaidi kadawe boboroan apa mislun upamane minal anami saking piro-piro ingon-ingon kanami kaya ontawa bakhoril wasyilan sapi kesit wal hamami lan japati wal wajibu mangka utawi wajibe pihing dalam said iku imma dzabhu mithlihi anakalane nyembelih upamane said wa tafriqatuhu lan ngabagikeun ieu mithel wa imma ikhraju ta'amin lan anakalane metuakeun papanganan biqadri qimatihi kalawan kira-kira regane ieu misil wa imma siyamu yaumin lan anakalane puasa sadina angkuli muddin saking saban-saban samud wa ilam yakun lan lamun ora ono iku lahu tetep kadawe saed apa mislun upamane kala safiri kaya manuk piit fal wajibu mangka utawi wajibe pihing dalam saed imma ikhraju ta'amin anakalane metuakeun papanganan bikimatihi kalawan regane ieu saed wa imma siyamu yaumin lan anakalane puasa sadina angkuli muddin saking saban-saban samud wa hadhil muharramatu lan ikilah iki pira-pira kang den haramakeun kulluha tegese sakabeh muharramat iku tahillu halal ya hadhihi lil muhrimi kare wong kang ihram ba'da tahalluling dalam sause ba'da tahallulil awaling dalam sause tahallul kang awal illal jima angin jima wa muqaddimatihi lan muqaddimah jima wa akdan nikahi lan akad nikah fala tahillu mangka ora halal ieu kabeh illa ba'da tahallul lisani angin ing dalam sause tahallul kang kapindho faslun utawi iki iku pasal sawiji wa idza muni'a lan tatkala den cegah sapa al muhrimu wong kang ihram min itmami arkanil nusuki
saking nyampurnakeun pira-pira rukun ibadah haji alladzi ahrama kang ihram ieu si muhrim bihi kalawan ladzi jaza mangkawenang lahu kedue muhrim opo ayat tahallala yen tahallul ieu si muhrim fayadbaha mangka nyembelih ieu si muhrim syahatan ing wadus wayanwiya lan nganiatan ieu si muhrim at-tahallula ing tahallul inda dzabhiha ing dalem nalika nyembelih ieu syat summa yuzilu mangka kari-kari ngilangakeun ieu si muhrim salah sya'aratin ing telu pira-pira rambut min rosi saking sirahe si muhrim wayan wianan ilan nganiatan ieu si muhrim at-tahallula ing tahallul inda izalatiha indalem nalika ngilangakeun salah sya'arat fa in jaza mangka lamun apes ieu si wong anidzabhi saking nyembelih akhraja mangka metuakeun ieu si muhrim ta'aman ing papanganan biki mati syati kalawan regane domba wanawalan nganiatan ieu si muhrim at-tahallula ing tahallul inda ikhrajihi ing dalem nalika metuakeun ta'am wa yuqaddamu landen dinginakeun apa ikhraju ta'ami metuakeun papanganan ala izalati sya'ri ngatasé ngilangakeun rambut fa in ajaza mangka lamun apes ieu si muhrim anit ta'ami saking papanganan soma mangka puasa ieu si wong muhrim angkuli muddin saking saban-saban samud yauman ing sadina wa tahallala lan tahallul ieu si man bi izalati sya'ri kalawan ngilangakeun rambut ma'an niati sarta niat wala yatawaqqafu lan ora narima kandhag apa tahallulu tahallul ala siyami ngatasé puasa wala yalzamuhu lan ora wajib ing wong muhrim apa qada ngodoane perkara tahallal kang tahallul si muhrim minhu saking ma bal yabqa balik tatemu ieu si ma fi zimmatihi ing dalam tatanggungane ieu si muhrim kaya oleh ono ieu si muhrim kama kana kaya oleh ono ieu si muhrim qabla ihraming dalam sedurunge ihram bihi kalawan ma waman ta'ala lan saking sop waman lan utawi sapa wong ta'ala iku ta'ala metu ieu si man alaihi ing atase iku ta'ala amatu alaihi ing atase man apa al fajru fajar yauman nahring dalam dinar riyaya wa huwa lanut hale utawi ieu si man iku muhrimun kang ihram bil haji kalawan munggah haji walam yudrik lan ora nemu ieu si man arafata ing arafah faqad patahu mangka teman-teman pocot ing man opo al haji munggah haji wa wajabalan wajib alai ngatasi man opo ayat tahallala yen tahallul ieu si man bi amali umrotin kalawan padamlan umroh wa yalzamuhu lan wajibing manobo qadaul faiti ngodoan kang pocot fi sanatil qabilati ing dalam tahun kang ngarep wa yalzamuhu lan wajibing man opo zabhu syatin nyembelih domba fi sanatil qada ing dalam tahunan qada jadi bieu teh paslun Bismillahirrahmanirrahim faslun wal muharrimatu dina pasal ieu